kabeh wis tilar buku. Iki kalebu pun paman, wit bapak ing Projowati aja nganti pisan-pisan kuwi ninggalke ing taman kepancen pati. Ketoaken dawuhipun dengan paman. Saksikan dukun. Papano ing kepancen pati. Santran sing dadaranku. Ali, sapa kang dadaranku? Aku kang aran Roro Mendut. Roro Mendut. Dut, Datimu apa? pancen lek gue aku mau kepen ngerti jembar tebaning kadepatan pati. Ning kok jebul sak lakuku sak jangkaku aku tinemukan bocah ayu. Mapan tuas kebenaran. Dut. Arene aku tinemu kelawan siramu. Aku kayun kasungsem marang ayumu. Mula kanthi dina iki kowe gelem tak pek minangka dadi bojo. Ora bisa. Ora segampang kuwi. Kowe ngepek bojo kelawan aku. Apa kurang bagus aku? Kurang bagus. Kurang gagah? Kurang gagah. Kurang dhuwur. Kowe gelem ora? Ora. Kira gelem tak proses. Tidak kayak penjaringan. Jauh dalam tulisan.
meleset saka pangemban ngrucut saka pangudangan. Apa pitungasining paman? Kowe ndak parangake papaning pati ning pisan-pisan aja nganti kowe ninggalake ing dalem patian. Man paman, wong kula kepengin denger jembar tebane Kadipaten Pati paman. Ning sawise ngerti apa sing mbok tindak. Pancen kula tinemu kawan bocah wadon kang ayu kang aran Nara Mendut paman. Mendut, Nanda kepengin bejak mergo aku duwe rasa tresna kawan Mendut. kowe tresno karo Mendut. Sopo Mendut? Mendut garwane Kanjeng Watu Asis ya. Sandran dadi iki kawrena. Ngantipun paman teko ing papan iki saya songligo liganing pusaka. Dawuh Kanjeng Watu Asis Jawa Temo. Dina iki aku kang parikudu goleki rangkaning pusaka ligan iki. Pancuragane niku rangkane mapan wonten pundi paman? Rangkaning pusaka mung anggamu ya. Kula piyambak. Jaringan Sandran, yen to nyoto lumto lubut mungkin panaten wonten Kadipaten Pati. Mung kula lega, kula lilo paman. Sandran, kowe anak keponakanku. Wis ndak anggap, wis ndak rengkuh kaya dening anak pribadi. Aku ra cedel, aku ra mentolo karo kowe. Paman, yen to panjenengan boten mentolo. Ya. Kula pengen ngertos ligane pusaka menika paman. Panjat! Sandran, Paman jaringan kowe nego, kowe mentolo mungkasi nyawamu ing paman iki yo. Sakpropirane aku bakal ngrukti karo wangkemu angin. Kyai Wasis, Damas Dadang Sutojoyo. wis ngajake patang pisuanan. Kyai Wasis mung tansah nggotangake kursi kalenggahan ana ing Kasultanan Mentah. Menane nemui gati kang endi Kyai Wasis? Damas Dadang Sutojoyo. Sumuruk yen to iki dina Wasis mbalelo wani panguwasa ing Kasultanan. Kyai Wasis, yen to sliramu kuwi balelo ana ing Kasultanan Mentah. Apa sliramu ora welas? Kabeh kawula ana ing Kadipaten Pati. Bocah-bocah cilik padha tangisan mergo katinggal kan wong tuane kegawa saka perang. Perang kuwi wengis, perang kuwi kejem yai. Mula tak jaluk ayo kowe nyawiji kawan pun kakang. Yen kuyung bare kakang minangka panembahan Sinopati ora mentah kami. Jer Basuki mawa beyo. Lumrah lamun toro pengorbanan. Kadang selawas siapa manungkul karo kuwi. Kaya ngono, Yai Wasis. Sarene apa kang dadi kekarepamu ora bisa tak endhakake maneh. Gonku ninggalake saka Kasultanan Mataram. Inanten bentuah ana ing Mataram. Tombak Kyai Plehet. Pramoto Yai Wasis. Wowo. Kata tombak Kyai Plehet. Dadang Sutojoyo. Yes. Aku ora bakal wedi nampani. Tumantepi tumbak Kyai Plehet. Lena pangedamu jebabah depane lemah aja utuh kawan pun kakang. Ilin sing kok anggap gembok, Ayo, pilih. Pilih kowe datang iki. Monggo lanjut.
nembe kemawon kula tandingan kalih Wasis Jayakusuma. Panjenengan nyarawus wonten dadat dhateng kula wonten sak tengahipun pabaratan menapa. Ning saderengipun kula nyuwun pamunten Kanjeng. Dene panjenenganipun Kanjeng Panembahan Sepati. Tanding kalih kadang penyan Wasis. Bupati Pati. Awit yen toh panjenengan boten peksa. Yen toh panjenengan Kanjeng Panembahan Sepati ginakaken minangka payungipun negari tombak ibarat. Panjenengan tamakaken anggalipun kadang penyanyi Wasis Wijayakusuma. Ning tangih inulamu. Kakang Singora, Inggih. kula menika minangka pengayuman ingkang parikedah saged ngayomi lan ngayemi kawula wonten ing Kasultanan Paharang. Leres. Yai Wasis Jayakusuma kuwi ibaratke geni sak plik munggahipun lapak. Kamu to mboten enggal kabrasta, mesti kemawon badhe ngambya. Kula panjenengan saged nuduhake margi supados kula saged ngelingake dhateng Yai Wasis Jayakusuma. Kanjeng Panembahan Sepati nggih punden kula. Yen toh panjenengan kagungan panggaita lekas dalam tanding kalih Wasis Wijayakusuma. Awit menapa mboten kuwawa panjenengan ginakaken tombak kai pleret mboten tumomo. Ngantos kula nglandang kalih panjenengan wonten raranggon. Sebab yen toh kadang panjenengan Wasis menika kagungan piande ingkang asma Krewaja Kanjeng. Yai Wasis menika kagungan piandel Krewaja. Inggih. Layak. Kamu to tombak pleret utamake wonten ing dadanipun Wasis boten kuwawa. Lajeng kangge margi kados pundi supados kula menika saged ngalahke dhateng Yai Wasis Jayakusuma. Mila saking menika Kanjeng Panembahan yen to kadang panjenengan Wasis saged ngomong menyantamani tombak edeh menika kanthi margi Krewaja kedah owahahe raganipun Wasis Wijayakusuma. Menika kanthi antara menika saged penyanyedani kalih Wasis Jayakusuma Kanjeng. Menawi nganti sarana Krewaja kedah uwal saking raganipun Yai Wasis Jayakusuma. Kula gadhahi margi. Kakang Singoranu, Inggih. panjenengan minangka pasisih kakang kok menawa sampun titiwancinipun Yai Wasis kedah dipun sirnake saking patahipun jagat. Mila kula badhe nyuwun sabiyantu dhateng panjenengan kersaha nderek ndedonga kula badhe ginakake ilmu pangabaran supados jagat wonten ing Kadipaten Pati menika hawaning seliwat. Kanjeng Pujian. Tombak Kyai Praden. Aku njaluk daya kekuatanmu. Aku bakal gunakake aji kawijayan wujuding pengabaran. Gawe jagat ana ing Kadipaten Pati panas. Panas. Panas lan panas. Mula saka kuwi dina iki aku njaluk kang supaya kowe sabiyantu karo aku. Ya! Tasbaya aku Suloyo karo Danang Sutu. Awak Purwoso kesel. Awak Purwoso lumrah. Oh, nanti bedo karo Padatan. Serajan tunggan ning hawane sumuk lan panas bengi. Aku ora kuat. Aku keprungu kumricik ing banyu ora sak guwa pati ayam.
aku bakal adus ana ing Bupati Ayam. Sawetara Kriwaja tak copot. Aku bakal adus. Adus ana ing guwa Pati Ayam. Ora kleru saka Pandhawa. Kayai Wasis sing ambyur sak jroning guwa Pati Ayam. Tak sawang saka kadohan. Dheweke ora ngagem wujuding Krewaja. Bajur mapan ngendi Krewaja? Tuh. Iki wujuding Krewaja piandring Kyai Wasis Jayakusuma. Yen to meturut ngendikaning Kakang Singora, kamu to Wasis ora ngagem Krewaja. Tan bedane kaya menungsa lumrah. Iya. Coba tak jajal tantang supaya metu saka sakjroning bupatian. Wasis Jayakusuma. Nek pancen kowe lanturing jagat jagoning dewa. Ayo metu saka Bupati Ayam. Iki Danang Sutawijaya musuh. Danang! Danang Sutawijaya. Bar pintu lawan. Semono kowe melayu. Salam tunjang. Kok upara melayu ki semajo tangan Danang. Kyai Wasis, jeken aku mlayu teges aku kalah karo kowe. Ning aku mung kepengin sliramu gelem matungkul kelawan pun Kakang. Ayo nyengkuyung gore Kakang minangka panembahan Senopati ana ing mentah. Danang. Manungkul tak edang mati. Aja ngimpi Danang. Wasis. Semono pancen wis sadraning ana ing Kadipaten Pati. Ora tedas papak palune pandhe sisaning Grenta. Saiki apa sing mok go pianteng? Coba. Sawangen apa iki? Gelo. Rewoso. Danang. Licik kuwi. Aku ngerti. Yen kuwi maeko karo aku. Supaya aku tutul karo Krewaja. Danang. Nek pancen kowe satriya lan kowe ono goni Rakutama, ayo balik ki Krewaja kowe. Ora Kyai Wasis. Tiba kosok baline. Ayo. Ora usah dadak gawe kisruh ana ing Kasultan Mataram. Bareng-bareng kawan pun Kakang bangun negara ning Kasultan Mataram. Ora. Selawase aku ora bakal nungkul ana ing Mataram. Kaya ngono. Pedane apa kowe urip ana ing patring jagat pati, kowe becike mati saka tangan. Kanjeng. Wasis. Kyai Wasis aku kleru Kyai Wasis. Kanjeng Sultan. Kula mboten maiben. Kula mboten maiben dening panjenengan saged lampah. Nyedani kalih kadang penandhe Wasis daya kumpul di Pati. Kakang Suwa. Jejering kula pengayoman untuk Kasultanan Mataram.
nanging kula mung tansah muja marang Angkara Murka. Kula wantun nirnake dhateng kadang kula piyambak pun Yai Wasis Jayakusuma. Kakang sarene ageng dosa lan kaluputan. Kersa panjenengan nderekake kula. Kula kepengin sanget mancing wonten ing sanggar pamujan. Meminta marang panguasane Gusti cek ben sedaya dosa lan kaluputan kula dipun sepura dening menawi kados kersa panjenengan tansah puji paling pangasan Gusti monggo kula dherekaken. Monggo sami kula.